Lujeng enjang bocah-bocah kang dipun tresnani Bu Pre lan dipun tresnani Gusti Yesus mestinipun nggih. Kados pundi kabare? Bocah-bocah tetap sehat lan semangat kanggo nampa pembelajaran sak lajengipun. Terutama ing basa Jawi nggih. Kelas 7 utawi kelas 8 utawi kelas 9 nggih. Hai bocah-bocah wilujeng enjang. Bocah-bocah kelas 8 ingkang dipun tresnani Ibu Pre. Ing enjang menika pinanggih malih kalian pembelajaran basa Jawi ing video bab 7 utawi wulangan 7. Nggih menika materinipun bab cerita legenda utawi cerita narasi asal-usul panggonan dening Bu Sukmi Priyatiningsih utawi Ibu Pre. Samenika salajengipun. Tujuan pembelajaran setunggal, membaca dan mencatat kata-kata sulit yang terdapat di wacana legenda. Kalih, mengartikan kata-kata sulit dalam konteks kalimat. Tiga, menjawab pertanyaan wacana yang dibaca dalam ragam kromo. Sekawan, mengungkapkan isi utawi inti wacana yang dibaca secara tertulis. Kawruh narasi utawi cerita legenda nggih menika setunggal. Karangan narasi yaiku karangan kang arupa urut-urutan. Urut-urutanipun bisa urutan kedadian, bisa uga urut-urutan laku utawi perbuatan, apa dene tatanan utawa aturan. Kanggo mbuktekake iku, narasi apa sing kudu ana ing karangan kuwi? Ya kuwi kudu diwaca kanthi tememen. Supaya ngerti narasi apa sing diceritakake lan supaya ngerti apa isine narasi kuwi. Miturut kerap narasi, salah sawijining wujud wacana sing budidaya njlentrehake sawijining kedadian sehingga katon runtut utawa urut. Salajengipun sakmenika bubrah maringi tuladha gambar Menara Kota Kudus, nggih menika asal-usul Kota Kudus sing dadi ciri khas Kota Kudus yaiku Menara Kudus. Tuladha critane wis ana ing modulmu. Mula saka kuwi bubrah namung maringi tuladha gambar. Salajengipun kawruh narasi utawi cerita legenda setunggal goleki unsur intrinsik. Cerita legenda ya kuwi cerita asal-usul panggonan utawa tempat utawa wilayah. Cerita legenda uga ana unsur-unsur intrinsike. Unsur intrinsik cerita yaiku unsur-unsur sing manggon atau mangon karya sastra saka jero. Dados unsur intrinsik iku manggone ana ing jero cerita. Nah, ekstrinsik iku ning jaba. Sak menika sinau unsur intrinsik dhisik ya kuwi tema utawa punjering cerita. Tema utawa punjering cerita ya kuwi sawijining cerita kang bisa mewakili isining cerita. Ingkang kaping kalih nggih menika alur utawi plot. Alur utawi plot nggih menika urutaning prastawa kang kedadian ing sakjroning cerita. Salajengipun jinising alur wonten tiga, ana telu nggih menika setunggal alur maju utawi dipunwastani progresif. Nggih menika cerita sing diceritakake urut saka wiwitan tekan pungkasan. Kalih alur mundur utawi flashback. Nggih menika cerita sing diceritakake kanthi nggambarake jaman biyen-biyen. Tiga, alur maju mundur utawi dipunwastani campuran. Nggih menika cerita sing diceritakake campuran saka maju lan mundure alur. Sakmenika tataran gawe alur wonten tiga. Setunggal pitepungan utawi nepangake para paraga. Kalih konflik utawi wiwit ana prakara ana ing cerita kuwi. Tiga klimaks utawi perkara ingkang ndedher utawi ingkang nyebar. Lajengipun nggih menika watak wantune para paraga. Menika unsur intrinsik ingkang kaping 3. Utawi diwastani penokohan. Supaya mangerteni watake ana loro ana ing bab penokohan ya kuwi analitik lan dramatik.
Analitik ya kuwi watake paraga kang diceritakake kanthi cetha dening panulis. Kalih, dramatik ya kuwi wewataan kang diceritakake samudana bisa dimangerteni kanthi gambaran lair, pamikir, pangrasa ana ing paraga kuwi. Salajengipun cara kanggo nemtokake watak wantune paraga utawa tokoh. Apa sing ditindakake para paraga? Setunggal, kalih, pocapane paraga. Tiga, panggambaran fisik paraga dening pangripta. Sekawan, katerangan langsung saka paraga liya. Gangsal, sakmenika salajengipun jinis-jinise paraga. Dados cara nganggo nemtokake watak-watake paraga wonten sekawan, nggih, wau. Apa sing ditindakake, pocapane paraga, penggambaran fisik paraga marang pangripta, sekawan katerangan langsung saka paraga liya. Sakmenika jenis-jenis paraga. Setunggal, paraga utama utawi dipunwastani punjering cerita. Kalih, paraga sampingan nggih menika figuran utawi penyengkuyung cerita. Sakmenika salajengipun paraga protagonis nggih menika paraga sing sipate apik. Salajengipun paraga antagonis nggih menika paraga sing sipate ala. Salajengipun paraga tritagonis nggih menika paraga sing mbiyantu sing utawi paraga netra. Sakmenika unsur intrinsik ingkang D sekawan. Busananing basa utawi gaya bahasa. Busananing basa utawi gaya bahasa nggih menika wonten ing mriki cara sawijining para pangripta anggone milih tema utawi perkara perkara kang diceritakake ana ing sajroning cerita. Dados ingkang milih tema utawi milih perkara menika ingkang nulis ingkang ngarang. Tak menika E. Unsur intrinsik ingkang kaping E gangsal. Pamawase pangripta utawi sudut pandang pengarang. Salajengipun cara mawas utawi point of view dununging penulis ing cerita nggih menika setunggal. Wong kapisan. Tembung aku ana ing cerita. Penulise diceritakake lelakone dhewe. Dados wonten ing cerita ana tembung aku. Lah aku menika penulis sing diceritakake lelakone dhewe utawi pengarang. Kalih wong katelu. Wong katelu kuwi penulis mapanake awake ing sak jabane cerita. Nak aku mau ning jerone cerita, nak dheweke ana ing sak jabane cerita. Nak ada kata dheweke ana tembung dheweke berarti ku wong katelu. Nak ana kata aku iku berarti wong kapisan. Sing cerita mau mlebu ana ing cerita ning jero. Tapi nak dheweke sing crit sing ngarang iku ana ing jabane cerita. Sak menika sing F latar utawi setting. Latar utawi setting nggih menika katerangan kang nuduhake panggonan wayah atau wektu suasana ana ing sajroning cerita. Sak menika G pungkasan amanat utawi pitutur becik sing patut ditiru saka pengarang dumateng sing maos, sing maca, sing mirengake cerita. Sak menika kalih setunggal wau unsur intrinsik cerita, kalih ngringkes wacan utawi sinopsis. Ringkasan utawi iktisar salah sijining wujud nyekakake sawijining cerita kanthi tetep migatekake unsur-unsur intrinsik sajroning cerita utawa sawijining cerita. Lajengipun bab penting utawi gati kang kudu dimangerteni sadurunge ngringkes iku setunggal. Tulisan ringkesan kanthi cekak alus. Gatekna urutan utawa sing isi karangan ing wacan. Tiga, tulisen miturut isi wacan. Sekawan, tulisen ringkesan wacan tanpa ngowahi penulis. Gangsal, wacan nanging dawa, sing dawa diowahi dadi cekak, tetep ngandhut isi. Lajengipun nulis ringkesan. Nulis ringkesan aja nganti ngowahi gagasan utama.
Lajengipun penulisan digawe nganti ati-ati. Pungkasan isi ringkesan mung saka sumber utamane wae. Selajengipun carane nggawe ringkesan ana ing cerita. Siji, maca naskah asli kanggo golek gagasan pokoke. Kalih, nyathet gagasan pokok kang wigati, kang penting. Tiga, ngrantam utawa mbesut manah undere gagasan mau dadi paragraf. Kawan, yen ana pacelatan atau dialog utawa monolog cukup ditulis isi utawa surasane basane. Pungkasan ringkesan cerita ora kena owah saka lakune cerita asli. Wes cukup semene video bab pitu, bab cerita narasi atau legenda asal usul panggonan atau wilayah. Menawa ana sing durung cetha takon ana ing WA. Tugas-tugasnya bisa dideleng ana ing GC. Tugas-tugasnya digarap tepat ing wektu, digarap ing buku tugasmu lan dikirim ing GC. Aja nganti kualek lan tulisane sing cetha ben bisa diwaca atau diwaos putri. Tetep bagas waras, semangat, matur nuwun, Gusti berkahi. Ingat, patuhi, dan jadikan kebiasaan.